Nyapa kok iso ngomong karo Pak Minto? Lah kok koyo mungkin iki wis krungu lho. Ya maksudnya awakmu biar jelas ngono lho. Tambal ban versi apa? Versi apa? Iki versi kehidupan rumah tangga. Oh iya. Tuh, kehidupan rumah tangga. Apa ini? Ya saya seniman, kehidupan seniman. Oh iya. Emak jedar, emak Ngarepe sih. Aku iki nanu. aku iki dadi seniman. Kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan. Ya bener. Emak